الفاتحة إلى مؤلف المنح الصنيعة على الوصية المدبولية سيد عبد الوهاب الشعراني رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلوم البركات وأنوار أسرار شاء لله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قال المؤلف رحمه الله. تجيب دي فينيكي. وعلم أن anna bi dzikrillah ta'ala tadhhabul qaswahanil qalbi. Wa alam ngerti yo sira. Ki kita pina membahas tentang zikir iki jebul luas dene iki. Kudu nangis rasane. Anna bi dzikrillah sak temene kelawan zikir maring Allah. Tadhhabu dadi ilang apa al qaswatu atos anil qalbi. Sing iso ngempukno ati niku yo zikir. Kapan tiang niku mboten zikir? Apa meneh di atas 40 hari luput ora tau zikir, ora tau maca Quran, ora tau menghadiri majelisul ilmi, jelas atine atos dikandani yo angel. Ora kok atos terus koyo watu ngono ora, tapi yo angel, angel atine. Qala ngendika sinten Al Hakim Imam Hakim Abu Muhammad At-Tirmidzi rahimahullah taala. Zikrullahi utawi zikir maring Gusti Allah taala iku yurattibu iso nelesi apa zikrullah alqalba ing ati wa yulinu lan apa nglemesno apa zikrullah ing alqalba fa idza khala mongko nalikane sepi apa ati ani zikri saking zikir ati kapan ora digawe zikir asobat mongko mekenani hu ing alqalbu apa hararatun nafsi panas nafsu nafsune tok sing panas kudu tuku iki kudu tuku iki kudu duwe iki kudu nglakoni iki ngene kok nek ora zikir wa narus syahwati lan apine syahwat syahwate ya dadi gedhe mateni nek niki faqosa mongko dadi atos waya bisalan dadi garing faqosa mongko dadi atos apa ati waya bisalan kering apa ati sing muncul nafsu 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 syahwat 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 pengen terpenuhi tapi nek wis terpenuhi ketidak napa galau pusing pengen maksudnya maksiat dilakoni maksiate tapi tidak akan puas atine tetap gersang atine tetap kering padahal wan tanaat lan moh apa Allah pira-pira anggota anit taati sanging taat maring Gusti Allah faham mongko faham sira kalau sudah di titik itu makane ana wong sampai pengen bunuh diri ora kurang-kurang soal dunia dunia seturah-turah apa yang sing dikarepno kelakon pengen wong wedok pira wae kelakon pengen tuku apa kelakon tapi uripe ora tenang kok ijeh pengen bunuh diri. Ada di satu negara yang negara itu termasuk negara kaya raya dan di sana banyak orang yang pengen bunuh diri. Karena apa? Hatinya kering, hatinya kosong. Saanane perkara donya sing dikarepno wis dilakoni. Tapi hatine tetap ora iso tenang, bahkan pengen bunuh diri. Bahkan negara itu menyediakan alat untuk bunuh diri. Ngono, oh, wong ape bunuh diri ku mbayar. Wa'alam ada di negara Eropa. Wa'alam ngerti sapa sira annabi mudawamati zikrillah. Sak temene kelawan dawamno zikir maring Gusti Allah. Tahmadu dadi padam. Apa alam radu pira-pira penyakit al-batina tukang bangsa jeruan. Ora penyakit jeruan ora. Penyakit jeruan ora kok apa penyakit dalam enggak tapi penyakit sing rupane penyakit sombong penyakit ati min kibrin sanging kesombongan wa ujbin lan ujub wa riyain lan riya wa hasadin lan hasud
wa su'idhonnin lan su'udhon, wa hiqdin lan dengki, wa ghillin lan sami dengki, wa makren lan rekodoyo, wa hubbi mahmadatin lan seneng dipuji. Niku ya penyakit hati. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kibrin sak teruse. Fafham mongko fahamu sira. Tidak ada yang bisa menghancurkan penyakit-penyakit sombong dan seterusnya tadi kecuali mudawamatu zikril zikrillah. Karena nek wong sugih diimbangi kalih zikir, niku sugih mesti bermanfaat. Kanggo awake dhewe ya kanggo umat. Nah, tapi nak suke mboten diimbangi karo zikrillah sing muncul niki kibrin, ujbin, riaen, hobi mahmadatin, seneng dipu puji, oh, nyumbang ya seneng, wah diarani nopo seneng sodako kan macam-macam. Niki kudune diimbangi karo zikir. Urung suke ya ora apa-apa dizikiri sing akeh, ora kok ngenteni nak suke cah tak zikir terus maharas itu zikir. Nah, masih tersuke nisa. Makanya orang sodakoh ya orang usah ngenteni suke. Sodakoh ya begitu kuat sodakoh. Justru sodakoh itu marahi suke. Orang kok ngenteni suke lagi sodakoh. Dengan bersedekah kok akan menjadi kaya. Wal farku utawi intimu fafham wa'alam lan ngerti sapa sira annabi mudawamati zikrillah. Saat temene kelawan dawam no zikir maring Gusti Allah. Tangkoti udati keputus opal khawatiru piro-piro gumrenjet asyaitoniyatu kang bangsa setan. Wong iku nduk ati wis duwe gawen khawatir. Khawatir itu munculnya dari dua musuh kita. Satu musuh kita itu setan, dua itu nafsu pada diri kita sendiri. Khawatir itu nopo? Bisikan-bisikan. Lah bisikan iku werna loro, iso bisikan karo setan. Ayo ndak ning kon karaoke misalnya, setan ya iso. Ramadan setane dibelenggu, lho kok ijo ana ayo ndak ning karaoke. Berarti nafsu. Oh, nafsune ora dibelenggu nak Ramadan soalnya. Wal farqu utai bedane bainaha antarane khawatir syaitoniyah wa bainal khawatir la antarane khawatir gumrenjete ati an nafsaniyati kang bangsa nafsu ana bedane. Pengaruh elek antarane nafsu karo setan iku ana bedane. Wong ngene iki nek sing ora wali kan ndak ngerti. Iso bedane iki sing merintah atiku setan ta nafsuku dhewe. Niku niki subhanallah, Mbah Syahroni niki nek ora wali niki kan mboten saged ngaten iki. Iki kitab luar biasa. Anna khatira syaitani, sak temene gumrenjete setan, perintahe setan. Iku aksaruhu. Iku aksaruhu tai luweh akeh-akeh khatiru syaitan. Iku yad'u ngajak-ngajak apa khatiru syaitan ilal ma'asi, maring pira-pira kemaksiatan. Wa khatiru nafsi, utawi gumrenjete nafsu iku aksaruhu tai luweh akeh-akeh khatiru nafsi. Iku yad'u ajak-ajak. Iku yad'u ajak-ajak apa khatiru nafsi ila tiba'i syahwati, maring anut hawa nafsu, maring anut syahwat, keinginan-keinginan. Jadi beda nih, nak ngajak maksiat, misalnya maksiat itu semacam-macam, ngajak maling, ngajak korupsi, ngajak ngelakoni dosa, iku setan. Tapi nak ngajak nuruti hawa nafsu, ngajak lah pengen dipuji, ngajak untuk ria, ngajak untuk pamer, ngajak untuk menyombongkan diri, itu namanya itiba usyah syahwat. Niku biasanya sing ngajak adalah khawatir nafsa niyah. Nah khawatir syaitan niyah ngajak ini maksiat kan ngelakon itu so. Laluih tajam malih bedanya niki. Wa farraqulan bedana sopa ulama bainahuma ing dalam antarne karone khawatir syaitan niyah kali nafsa niyah. Niki lebih beda, lebih spesifik malih. Eldon halimane bi annan nafsa kelawan saat temne nafsu idza talabat nalikane nuprih sapa nafsu ka ing sira bisyaiin kelawan suwi-wici iku alahat mongko gucek-gucek alahat niku apa meksa
alahat iku terus menerus ngucek-ngucek apa nafsu. Fala tazalu mongko ora lebar-lebar apa nafsu, wala tarjulan ora balik apa nafsu, walau ba'da hinin walaupun sause mongso kang suwe, hatta tasila inggo tumeka sapa nafsu ila muradiha maring karepe nafsu. Pokoke nek nafsu niku cirine kapan ngajak dosa iku alahat terus muncul terus. Ayo lakoni dah. Ora bosen. Kapan ngajak terus ora bosen. Iku mesti sing ngajak nafsu. Walaupun wis limang dino asale selali mong. Ngene jeling neh engko jujur. Wah iya yo, enak ketok enak nglakoni kuwi. Enake pola katara roh wong misale ngono. Iku berarti nafsu. Nafsu iku ngucek-ngucek terus. Ciri ne. Illa ayyudawima illa ayyaduma kejaba yen to langgeng apa sidkul mujahadati benere mujahadah, kecuali kita punya zikir mujahadah untuk melawan itu. Nah orang mesti digoda terus. Nafsu itu sifatnya ngono. Nah urung siji berhasil iki dikejar terus, kecuali kita punya tameng yang namanya sidkul mujahadah. Iki cirine. Nah setan betone. Wa amma syaitanu anapun utawi setan. Idza ta'ana likane ngajak sapa setan ka ing sira ila zallatin maring kepleset fa khalafta mongko nulayani sapa sira hu ing setan fata mongko pot hu ing setan apa zalika mengkono-mengkono zallah wa yuwaswisulan ngeridu sapa setan bizallatin kelawan kepleset ukhra kang liya. Nak setan cirine udah ngucek-ngucek. Misalnya setan bisi ini ngati, oh karaoke. AWD ngelawan, moh. Orang didit, orang ojo ngono lah, moh. Moh, duso. Ngono kuwi setan, wes, tapi golek ukara liyane. Ya wes, nak ngono korupsi, ngono. Ya wes, nak ngono, anu, gosok, nak wes, nak ngono, ahliane. Setan itu nak duso siji kok dilawan. Gue geng, gue ukara neh. Ini gue bedanya setan karo nafsu. Pernah ngerasa nopo ra ngene engko nak bar ngaji ngeten iki diangen-angen niki mesti bener ngene. Nak nafsu iku siji dosa sing jadi target dia iku alahat koyo terus ngono limang dino dilekno neh wis seminggu dilekno neh wis sesasi jadi dilekno neh iku cirine ajakane nafsu. Nak setan ora ngeleh siji ra berhasil golekno dosa liyane dimingi-mingi dosa liyane ora berhasil neh golekno liyane neh. Nah, ini bedanya setan karo nafsu yang kedua-duanya adalah musuh kita, musuh dalam selimut itu dak ketok. Li'anna jami'al mukhalafat karena sak temene sekabiane nulayani agama indau mungguwe setan iku sawaun padha. Nak cara setan dosa kabeh padha. Siji ra berhasil dosa liyane kan ngono. Nak nafsu ora siji jadi target sampai berhasil. Nah, ngono. Nanti kadang-kadang ya rotok lucu, tapi kadang-kadang nak diangen-angen ini subhanallah luar biasa. Awak dhewe iso dadi waspada. Nah, awak dhewe iki ndek musuh loro sing jelas-jelas sak liyane musuh sing ketok iki jelas-jelas sing ra ketok ana loro yaiku nafsu karo setan. Wa ma'nal khatir utawi maknane al khatir. Napa to al khatir iku khitabun iku bisikan-bisikan yaridu kang tumeka apa khitab ala dhuma iring atas piro-piro ati bisikane ati gitu. Wa alam ngerti sira annabi dzikrillah sak temne kelawan zikir maring Gusti Allah tudfa'u den tolak apa alafatu piro-piro poncoboyo. Kala ngendika sapa Imam Dzunnun Al-Misri rahimahullah taala man utai sabane wong zakara kelam zikir sapa man Allah Gusti Allah taala hafadha mungkon jogo sinten Allahu ingman mingkuli syai'in saking sekabene suci-suci. Waqalu lan ngendika sinten para ulama az-zikru utawi zikir iku saiful muridin dadi pedange pira-pira wong kang dadi murid. Dadi pedange pira-pira murid bihi kelawan zikir yuqatiluna bisa merangi sapa muridin adaum pira-pira musuh muridin minal jinni sanging jin wal insilan menungso wabihilan kelawan zikir yadfa'una iso nolak
sapa muridin al-afata al-afati ing pira-pira pancot boyo allati kang tatruku kang anyar teko apa allati hum ing muridin. Ya subhanallah, dzikir niku iso njogo dari segala sesuatu. Mulane dari ulama man khafallahu khafa kullu syai. Dadi sapa sing wedi karo Gusti Allah mesti makhluk nduk donya iki mbuh menungso mbuh kewan wedi karo wong kuwi. Man khafallahu khafa kullu syai. Sapa sing wedi iku teng ihya wonten. Sapa sing wedi tenanan karo Gusti Allah termasuk kata zikir ini kan berarti wedi kalih Gusti Allah khafa kullu syai kabeh makhluk ning donya mbuh menungso mbuh kewan. Milane wonten ceritane guru kula riyen wonten kiye sepuh ning hutan ape golek kayu karo santrine dicegat karo macan. Macan iku rajane macan. Bareng ngoten ora sekedar macan siji bareng sing nyegat rajane macane ngundang anak buahe pirang-pirang. Lho bareng dicegat ngoten kok ujug-ujug macane jerum linggih nduk ngarepan, ora mener kam, ora wani nerekam. Muridé ya sudah ndredeg kabeh, nek kiyaine ya kendelung kiai. Wani nduk ngarepan. Lah bareng ngoten akhirnya bareng mandek terus macane kok dak sida menerekam malah balik kanan terus karo anak buahe do ngire. Ya santrine niku akhirnya penasaran nyun sewu yai niki ijazahe nopo. Biasanya kan santri ngono roh kiai ini rada ampuh langsung jaluk ijazahe nopo dungane nopo. Nah, jawabe Pak Yai mau man khafallah khafa kullu syai. Sapa sing wedi karo Gusti Allah kabeh makhluk wedi karo dhewe. Wa qalu lan ngendika sapa ulama innal bala'a saat temene balak iku idza nazala nalikane temurun apa balak ala qaumin ing atase kaum wa fihim lan iku ing dalam kaum zakirun utahe wong ana wong sing ahli zikir. Balak ape temurun misale pada satu desa tapi ning desa kono iki ana wong sing ahli zikir hada mongko menggo anhu saking zakir apa al balak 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 iso menggo dhewe. Jadi minggu ora sido kena kaum mau baru kaya wong sing ahli zikir. Jadi ya sak kaum melu ora kena kabeh. Mulane ning kaum iku kudune ana sing ahli zikir. Ora ana kira-kira ora ana ya awake dhewe kudu ahli zikir. Kanggo nyelametna awake dhewe tur kaum kaume. Wa qalu lan ngendika sinten ulama inna zikra. Memang kadang-kadang mikir niku sing abot napa istiqomah karo mudawamah niku abot. Kecuali nek mlebu tarekah niku rada ana ikatan. Dadi ana jenenge garap sing wajib, garap di zikir sing wajib sedina sungi misalnya la ilaha illallah nak qadiriyah niku 165. Niku kan ana semacam ikatan dan ada baiat. Niku misalnya lali yo qadha. Tapi seandainya orang mlebu tarekah tapi sakit istiqomah nggih sami mawon sae. Sing abot niku panji istiqomah. Mulane tujuane tarekah niku supayane terikat, supayane merasa aku iki duwe utang dina iki kudune zikir. Karena manfaate zikir niku luar biasa. Inna dzikra sabene zikir idza tamakkana nalikane tumancep apa zikir. Minal qalbi saking ati sora mongko dadi sapa asyaitanu setan iku yasra'u kejet-kejet. Kejet-kejet itu semaput kaya wong sing kesurupan. Idza dana nalikane parek ya sering mana semaput. Idza dana nalikane parek sapa setan minaz zakiri saking wong kang ahli zikir. Kama yasra kaya oleh semaput sapa insanu menungso. Idza dana nalikane parek minhu sange anas sapa setanu setan. Fatajtami'u mongko kumpul alaihi ing atase setan apa syayatinu pira-pira setan. Terus menungso iku nak dicedai setan, dicedai jin, apalagi dimasuki jin. Iku kan iso kaya kesurupan. Wong kesurupan kan iso semaput, iso ngamuk, iso kejet-kejet yo, iso. Demikian juga nak ono setan kok nyedai ahli zikir. Niku setane sing kesurupan.
Singine apa ngono kuwi? Kemenungsan berarti ente. Nak kesetanan, nak menungso dicedhai setan kesetanan. Lah nek ana setan sing nyedhai ahli zikir niku ndek ya kesurupan. Iso kejet-kejet. Lah nek wis kejet-kejet ngoten niku fatajtami'u mongko kumpul alaihi ing atase setan sing kesurupan mau. Sapa syaitinu pira-pira kancane. Akhirnya fayakulna padha ngucap sapa syayatin ma utawi apa iku baluhu tingkahe setan. Kenapa iki kok iso kejet-kejet ngene iki? Nah, cara diomongno ngoten. Makane aja wedi karo jenenge jin kuwi. Wong jin ki ya iso kemenungsan, iso kesurupan. Menungso ya iso, jin ya iso kesurupan. Fayuqalu mongko dingendikano innahu saktemne setan iku dana cedak-cedak sapa setan ming zakirin saking wong kang ahli zikir fasuria mongko kelenger sapa setan suria niku nggih den kelengerake sapa setan lho dadi bareng setane mau kesurupan kejet-kejet kanca-kancane do kumpul iki kenapa cah iki iki kenapa cah iki oh iki mau bareng nyedhaki wong ahli zikir manggone misale ning Norjo kalau gara-gara ana wong Norjo ahli zikir kok setan iki wani-wani nyedhaki ya kejet-kejet dhewe kan ngono teki mrekirien Allah taala alam bisa. Mungkin ngaji kita menolong rasa status amalan sholahan enggan tipun tampi diri Allah subhanahu wa ta'ala lalu kita tawasul setuju lawan nyamal kita dan dipuniko kini setuju hajat kita tipun kabulakan diri Allah subhanahu wa ta'ala setuju hajat urusan agama urusan dunia urusan akhirat mungkin kita tipun kabulakan diri Allah berparingi lancar sukses setuju barokah manfaat fitri wa dunia akhirat menunggu kesan kita tipun pernah ketika Allah berparingi rezeki yang kata halal barokah manfaat fitri wa dunia akhirat berparingi ingin kurniah taibah berkaitan dengan soleh dan solehah lan mungkin-mungkin tipun paringi kesangihan istiqomah lan sakit kembali mensuarkan ibadah Allah subhanahu wa ta'ala lan mungkin-mungkin suatu waktu tipun pendetin Allah tipun paringi husnul khatimah ala dari ini wa likul ini yang solehah bersyukur.